Aku dhewe yo bingung yo. Soale iki piye to. Soale warnane iki akeh to, Jek. Waduh. Awit kok lha ngene iki jarene rong favorit lho. Mas aku kan wis brand iki pure. Wis apik ngono lho, cuman urung kategori super warnane. Iki cek kurang nyolok neh. Rasaku enek sing luwih apik. Cuma arep ngomongne iki angel lah iki lamare. Iki wis warna apik, tapi urung super lho, urung istimewa lho. Tapi enek Cian, wujude wedhus sing cek warnane ngono. Sak dhuwure iki enek. Wedhuse maksudnya ya enek ning ora ning kene ngono. Enek. Memang istimewa. Iki rada angel, geng. Tapi barang ki lek semakin angel disinau nih, ya semakin menarik, semakin tertarik. Iki kan wis apik warnane ngono. Karo biji anggap lah apik kan 7 nek wis. Tapi sing istimewa kan bisa 8, bisa 9 ngono. Oh, berarti ki wis klebu apik. Ning jek enek sing cara diluwih favorit kan. Lek ngene iki lek sing kaya lanang ngene iki kan urung kategori lek masalah nego tipis iso. Berarti tertinggi jek 20. Pomodoro likuri setengah? Sik urung. Oh. Sing rame dhewe 15 juta penawaran. Maksudnya wong nawar 15 juta iki akeh ngono lho. Heeh, tapi enek sing rakwat ngempet ning 20. Kuwi urung gawa. Pomo enek sing ning 22 setengah ya urung gawa. Sik, dipikir sik. Nah, ngono lho. Pikiran Made, engko lek wis mau pikir, engko bengi WA aku. Aku pengen duwe jero. Iki kelas apa, Made? Kelas D maksimal. Sudah borong kira-kira. Beda pitakone, Made. Nak sing mau pitakone aku kuwi kudu ra petik kuat. Karena babakan omongan tua gitu. Nah, sekarang wis nggene markase sang motivator, mentor mampu piye ya? Mungkin lek biyen ya rodok-rodok kakean pertanyaan dan sekarang Jerabang ora mek ning Tulungagung. Bahkan Ponorogo wis mulai biar ya, Made. Wah, akeh. Mas oke. Ini biyen piye kok berani, mungkin iki termasuk jenengan berani mengawali atau memang berani mempromosikan nek menurut jenengan? Jelek Jerabang iki suwi to cek asline. Tapi kan suwi itu bentuknya seperti ini atau mek syukur Jerabang? Yo Jerabang. Mek bentuk Jerabang. Bentuk warna Jerabang kuwi wis suwi. Tapi Jerabang saiki sing ndak sing iki karena benek-benek arep dipiye iki? Dipatenkan dipiye? Wis. Oh, sudah. Wis patene. Spesifikasinya piye? Yo mek syukur Jerabang atau yo padha karo PE jane mian. Cuman warnane Jerabang ngono. Hanya beda di warna. Dari segi kepala, jalukane padha dhuwur nyadil. Telinga? Yo melipat panjang. Bulu? Padha ndriwe. Lho. Yo mek warnane Jerabang. Berarti mungkin hanya 11 mungkin ya? Yo. Kepala sama, telinga sama, postur, bulu. Yo. Warnanya 1 atau 2, Made? Berarti 1 warna. Lah warnane yo enek 3. Enggak, tulisannya di situ. Jerabang. Mate enggak, lek PE kan gini. 2 atau 3 warna yang membentuk keserasian. Jerabang ke piye? Pola warnane. Ini pola warnane pertama sing paling nggo Jerabang full. Sing kedua kan Jerabang enek semu ireng. Yang dipatenkan tulisannya 2 atau 1 warna? Aku ndak tak ngerti jelek kuwi. Soalnya aku ndak meluan. Tapi identike piye? Sing cara favorite? Yo lek utamane favorite iki Jerabang full. Full Jerabang keemasan. Oh, keemasan. Berarti piye warnane? Kaya yo abang jaran? Iya, mungkin ya kaya tiak-tiak. Kaya cagak-cagak ini ya. Breng berarti ya. Oh, ndak enak irenge. Loh, enggak abang kan rono Made enek sing abang rada nduren buyu enek. Iki favorite piye? Sing menyala apa sing abang piye? Ya pokoke Jerabang sing ndak enak irenge. Terus ya ora enom ngono lho. Preng ngono. Oh, sing menyala geng abange. Menyala. Lek ngene iki, contoh-contoh Made. Ngene iki wis iki ora Jerabang menyala ngene iki. Iki Jerabang dawuk iki. Oh, dawuk. Heeh. Tur enak irenge. Tapi gini iki bisa dikategorikan 85 Jerabang apa belum? Ya wis mencakup saja. Wis mencakup ya. Ora kategori warna super, warna api. Oh, berarti ini sudah klebu Jerabang, tapi ini belum superan. Oh. Tapi kalau kepala telinga? Ya wis masuk. Wis masuk. Masuk. Cuman kalah warna. Berarti kelek cara aku iki kan karo-karo belajar to. Masalahnya sesuk kontese jan nyulek ning ngarepku ning gandekan pra ning Blitar. Iki aku kudu belajar ning genge.
Berarti lek iki misale pomo Makde, warna ya padha ngene iki. Ning putih iki breng ngene iki, wis piye? Piye? Iki kan warnane ya sedok ndawuk. Cara iki kan enek putih ta, Jian. Ning iki ndawuk ngene breng. Kuwi piye ngono? Wis klebu Jerabang burung? Ya wis, cuman kan urung kategori favorit. Oh. Aku bisa dicontohkan ndak Maden di enek apa ndak Maden? Iki ngene iki wis piye? Kilo di warna-warna. Nah, kaya apa kita belajar sambil ngonten tempatnya suhune Jerabang Tulungagung. Makde selamat. Nah, Samudra Utawa. Oh, lele iki lho. Ya iki rasane iki kok piye carane oleh abang dadi abang. Ya iki wis kategori Jerabang sing pisan. Ngene iki wis kena klebu wis rada kena darani rada apik wisan iki. Iki. Oh, maksudnya iki mungkin enek sing sak dhuwure iki warnane. Tapi iki wis klebu. Iki wis masuk kategori apik. Cuman urung warna super lah ngarane. Urung warna istimewa ngono lho. Berarti walaupun wis rata, iki urung istimewa. Urung kategori warna istimewa. Gila. Tapi wis klebu warna apik. Jerabang apik ngono Mas iki. Lah sing apike neh piye? Abange luwih tajem neh. Iya, luwih tajem neh. Gilap ngono. Loh, sik to lek gilap kan ya kena dilengani, Makde. Ora iso no. Lah ngene kan rada enak putih titik. Oh, buyune maksudnya. Rada enak putih titik. Dari apa jenis ragangan iki enek ndak sak gen rong gen ngono sing favorite sing kaya apa? Mungkin ini iki? Ya mungkin rada tuwek ngene iki lho, Cek. Malah semu ireng. Jerabang apa sing kaya kuping iki? Jerabang ngene, aku dhewe ya bingung ya. Soale iki piye to? Soale warnane iki akeh lho, Cek. Waduh. Awite kok lha ngene iki jerene rong favorit. Lha rumah aku kan wis brand iki, pure. Wis apik ngono lho, cuman urung kategori super warnane. Iki cek kurang nyolok neh. Rasaku enek sing luwih apik. Cuma arep ngomong iki angel lah iki lah marai. Iki wis warna apik, tapi urung super lho, urung istimewa lho. Tapi enek, Jian. Wujude wedhus sing cek warnane ngono. Sak dhuwure iki enek. Wedhuse maksudnya ya enek ning ora ono ning kene ngono. Enek. Memang istimewa. Iki rada angel, geng. Tapi barang ki lek semakin angel disinau nih, ya semakin menarik, semakin tertarik. Iki kan wis apik warnane ngono. Kalau biji anggap lah apik kan 7 nek wis. Tapi sing istimewa kan bisa 8, bisa 9 ngono. Oh, berarti ki wis klebu apik. Ning jek enek sing cara diluwih favorit kan. Lek ngene iki lek sing kaya lanang ngene iki kan urung kategori apik. Ngesore apik ngono lho warnane. Oh iya. Berarti wis kode karo ireng. Warna hitam itu kan hitam breng. Enek sing semu-semu anu ngono kae Makde. Padha iki konangane engko lek iki digandengne iki mungkin jelas breng iki ngono ta Makde. Oh alah. Ketika iki engko oleh gandeng sak dhuwure, ya mungkin iso kalah. Cuman walaupun kalah warna kan karek delok spesifikasine lainne. Telinga. Jarek engko kono modal warna tok apa lengkap. Tapi lek di kriteriane Jerabang Makde untuk pola warna apa ya sangat mendompleng sekali. Misalnya Makde, misalnya lho ya, wabang breng, ya toh, terus das kupinge cek body sak anune cek unggul iki ngono iki bunci warna apa ya iso? Wah, kowe ndak ngerti aku jek kuwi tergantung juri lek kuwi engko. Aku mesti karek anune jurine to, aku lho maksudnya kriteriane iki lho. Kriteriane iki ndase apa ya bisa mendompleng ngono lho. Kupinge, posture, buntute. Apa ya mek mergo rupa abang kuwi engko sing digoleki mek syukur kuping lempit ndase pokok duwe ndas. Ya ora ya tetep ndase kan yo jelas. Berarti tetep ditarungkan kan? Iya, kupinge yo. Lek pola warna sendiri nilai berapa Makde lek jenengan ngerti? Yo padha karo P8. Dhuwur, luwih dhuwur. Luwih dhuwur neh. Yo umpama nominal 10 nek wis. 10 lek Jerabang yo. Jerabang warna apik 10, telinga apik 10, kepala 10. Oh. Ini mungkin sangat sore. Oke. Berarti aku mungkin bisa sedikit menangkap lek dimodali warna tok ya kurang cukup. Anggur warna ngene kuping geng, ndas geng, body geng mungkin cek iso nutupi. Kira-kira Makde. Ngono mungkin. Lah karena kan
warna tok nilai semono. Iya toh? Ya lek warnane nilainya nek kok 15 terus ndase mek 7, kuping 7 kan sangat mendompleng. Ah toh? Iya. Nah, kuwi berarti ya ora mek cukup syukur ndas abang, syukur breng digawa ngono lho. Ndak, ya banget tetep. Kudu ndase. Lek ngene iki terus piye terusan lek ngene iki? Delok toh? Mripate. Iki delok toh? Iki memang mripate ngene apa gering Made iki? Ya wis ngono kuwi. Lu ora ngerti berdarah-dus gering iki. Lho toh? Pandangannya tajam, ya sutup, dase ya Allah. Made, iki hasil peranaan apa tebusan? Iki tebusan kotane. Anake sapa iki? Anak Ferrari. Ferrari kene. Iya. Oke, iki dilebokne delok bapake kaya ngopo. Bisa menghasilkan jerabang seperti ini. Tali kene apa-apa? Oke. Karo lanang kawin ra engko? Ya, Oke. Nah, deloke bapake. Endi di bapake Made? Yo, didelok. Berarti mana di nang kanca kuwi. ning kanca, mana di peternae Made. Wah, lha yo ngene ndase. Lho, lha iki klebu piye Made iki? Apa nih? Warnae. Iki yo jerabang tapi yo urung apik. Wis klebu jerabang. Oh. Tapi urung favorit ngono ya. Awi mumet. Awi golek contoh sing favorit nendi mathuke iki. Tapi lek iki rupane ngono kuwi. Yo mungkin lek iki warnane kaya kuwi yo luwih Geng neh ya. sangar neh. Ndase lho to. Wah. Gini. Duh, iki pernah ada konten zaman sik ning kono Made. Yo nang etan. Anak Jarwo. Anak Mbah Jarwo. Oh, bener. Oh. Berarti umur piro Made iki? Yo wis 5 tahun Dian. Lah lebih. Made, iki kan warnane dominan abang. Dipadu dengan hitam. Yo rada akeh irenge. Rata-rata anake piye Made rupane? Yo rata-rata ngono kuwi. Abang karo iki ngene iki. Ngene iki. Tapi mboke piye? Kepala hitam. Loh. Ditunda sira metu ngene. Iya. Kencang. Lah babane iki piye? Lek tau tekon. Kepala coklat lah salah. Oh, babane iki ndas abang. Babane kepala coklat. Anak dikawin Jarwo kepala hitam plus metu iki ngawin ndaso ireng muka-muka metu abang. Made, lek oleh tekon Made. Kan mang aku tekon piye carane duwe abang jaremu ngawin. Nih, lek iki mau biaya kawin piro Made? Iki tarif IB-ne murah ya. Piro? 500.000. Iki piye prosese? Sekali kena sam. Pomo ndak dadi? Sing kedua 350.000. Sing pertama pomo aku nggawa rene, blok kawin cetis. 500.000. Heeh. Kok lek dadi sing kedua 350.000. Telu 50. Lek cek gak dadi neh 250. sing ketiga 250. Nek dadi neh sing kapapat gratis. Oh, sing kepapat gratis. Lek panggara dadi ping 5 wong ecek telaten. Ya gratis. Dan seterusnya. Gelem gorene. Oh, berarti lek pertama piro dikumpulne piro Made? 1.100.000. 1.100.000 kuwi 4 kali minimal 4 kali IB san. Terus prosesnya di nginep ning sini apa digo balik? Mulai ya. 500 kawin pertama, tek. Lek cek kok ngomah gang 1 siklus brai. Tutul rene neh 350. Kok cek ngengkel neh kira kan gorene neh 250. sing kemat gratis dan seterusnya. Seterusnya biasanya suwange waleh paling didol kuwi. Yo ora enek lah ngawin ping 4. Apa karo dadi dikawin Pak Dede ngono. Ora enek. Tapi wis enak ngono Made. Enak siji. Maka kawin ngono. Lho maksudnya sampai ngalami sampai gratis kuwi kan enak siji wedhus. Wis dadi rong sprene. Engko ndak ngerti aku, dadi go namaku neh jan. Izin paling. Terus prosesnya piye Made? Renene yo pomo misale aku mungkin sibuk kerja, pomo pengen awekne rene nyediani ora? Konjimu barang. Bisa yo. Bisa enak. Jake siap melayani kok. Jerabange nek piro Made? Siji iki? Siji jantane. Sing abang? Heeh. Lihat karo iki. Iki wis ngawin? Wis. Jabang, iki umur piro Made iki? Iki umure setahun. Oh, wis kena ya? Wis digawe pisan iki. Iki tarife 250.000. Iki lagi 250. Ning lek ceritane urung ya? Piye? Wis enak? Urung sik lagi. Sik lagi. Lagi sekitar sebulan. Iki yo anake. Oh, anak Ferrari. Iki yo anake, iki anake. Ade. Kita koneh Made. Superanmu. Iki sing ireng yo anak Ferrari kuwi. Loh, iki? Babane? Babane kepala hitam.
Oh, metu budang. Wah, ndase. Made. Wedok sing ning lor ngene iki, Made. Umpama modal tinuku gambaran rega piro ngene iki? Isi iki lho. Sing wedok apa? Ya, sing lornya. Iki tertinggi penawaran 20 juta. Tertinggi penawaran 2 juta. Iya. Terus karepe Made wis enek Tak buka 30. oh, memang ada harga. Enek. Harganya 30. Kudu 30. Ya engko lek masalah nego tipis iso. Berarti tertinggi cek 20. pomo diroli setengah? Sik urung. Oh. Sing rame dhewe 15 juta penawaran. Maksudnya wong nawar 15 juta iki akeh ngono lho. Heeh, tapi enek sing ra kuat ngempet ning 20. Kuwi urung nggawa. Pomo enek sing ning 22 setengah ya urung nggawa. Sik, dipikir sik. Nah, ngono lho. Pikiran Made, engko lek wis mau pikir, engko bengi WA aku. Aku pengen duwe jere. Iki kelas apa, Made? Mas D maksimal. Sundul borong kira-kira. Engko kadung digolek ning utangan sundul. Ketoke pas sih. Hah? Pas 70. 68 70. Saiki lah kontesnya berarti tanggal piro? Iki tanggal 5 to, Jack. Kayak 10 dino engkah to. Lah kok pakan apa ora kowe? Alah yo umum itu ngono. Neng Yo pokoke 30 nego tipis panggah budal to. Kurangi selawe? Ngojo. Lha kupinge kaya ngono dawane. Iya ablan. Aku kaya ora iki kembung sing kuwi iki aja donekne jaman gawa baro. Dadi nggo barongane ya Made ya mbiyen piye Made? Go barongan piye critane Made ga? Dituku ndak oleh. Ya urut sampean wis suwi ya. Dituku ndak oleh kan mijoli. Mijoli babon. Lah iki insyaallah mantep banget. Iya. Pendile pira Made wi? Pendile enek tambahan cilik-cilik loro ngarepe. Lah, dalah tenane. Iya. Tapi cilik-cilik. Tak delok ya Made ya. Jadi cedek-cedek banget di YouTube kok. YouTube sensitif. Dek, diluk, kene nduk. Hop. Cilik-cilik lho. Oh iya. Nyapa ora mau sulap? Ketok. Nyapa ora mau sulap? Ora apa-apa. Wong mek cilik tak sodo. Nek papi mempengaruhi ora ya? Enggak. Nek dalam penilaian loh. Oleh nang jerapang sementara enggak. Oh ndak ya? Yo mek pengurangan nilai paling. Ketika nanti lawannya imbang. Nek lawannya wato ya Pangkah nominal. musuhnya ngendi Made kira-kira iki sing mabet? Oh ya akeh wedhus sapi jerapang tuh. Yo an. Akeh. Wedok-wedok kelas iki? Akeh. Nanti nah informasi ini. Nek wong-wong ngono kuwi lho. Akeh sing apik-apik apa? Akeh sing api-api. Ayo. Tapi ki jen kira dilek ndas blendung pirang-pirang lek zaman saiki. Tapi motone lho, pandangan tajam tapi seduh. Dan wedhuse iki anteng, ora kemintrak, keminjal ngono ndak. Halo. Kalem wedhuse iki. Ora petrek. Aurane aura ratu. Oh lho, ora petrek ngono lho. Mate dhek iki kalem. Wah, dawure ram. Opone Kewergane lho. lah. Made wis umume Made ngene jerabang karo ndas ireng imbang ngono ning kene. Regane. Ya ngono kuwi nggih. Ning daerah kene wis ngono kuwi umume ya. Cara sing kira-kira payu sak dhuwure iki ngene ya wis enak dengan umur usia semene. Dhisik, Jack. Dhisik kae zaman aku sregep ngonten. Heeh. Ya mungkin wis 4 tahun yang lalu lah. Lho aku ngomongin jerabang lho iki. Iya. Heeh. Pernah tak liput toh. Usia 4 bulan laku 35 juta. Jerabang. Zaman sakmono kae. Sing ngonten aku. Lanang wedok. Wedok. Jabang bayi. Nek saiki wi ora kaget oleh 30 juta, wong jaman 4 tahun. Sik iki nene blante apa tenan iki? Kare nyekak-nyekakne wong arepe tetukan kok. Kowe iki lek karo aku ora percaya. Lho ora kok ngono. Aku kok masa mande 4 tahun yang lalu. Iya. 4 tahun yang lalu wis wedok jerabang. Heeh. Tak liput. Terus panggone ngene sapa kowe? Yo nang tulung aku kene. Jaluk PCX sitok. Ya dituku tenan. Dituku 35 juta. Senoku ya wong Tulung Agung. Tulung Agung. Kuwi nyengkakne wong arep tetukan to Made iki Made. Percaya maksudnya iki. Percaya panggang ngengkel. Tembung sing kuwi kok mau nene pas wong arepe takon ngono lho. Jaringmu kok pas lho. Oh iki sama
iki samar tok asline. Ora. Sampe lek ketapusi to. Lho, ora. Ya iki engko mau aku ndak kegawa kan pemirsa ya. Ini kan tanggal piro Made kontes SD Bang? 15. 15 mau 18. Mbok 15 kaya ya. 15 bulan ini ya. Lah kok lek awakmu sik ndak percaya neh seksine ya. Kuwi teko Pak Nur wis, Pak Nur Kasani. Drabang kae. Oh, malah sing ngirim wonge. Oh, lebih milik Pak Nur dulu. Jeje. Oh, jeje. Tapi kerandeh nek Pak Nur Kasani. Berarti saiki cek ya manak bolak-balik. Saiki sik dadi babon paling. Lek sing keri-keri ki Made. Wah, sing keri iki aku ndak cara harga fantasi di merah. Ndak ngerti aku mergo aku sing liput tuh aku. Wis anu kene grag-grag wis ketawur dhewe kok dadi anu diadeng-adeng. Enek wedhus payu 22 juta ya enek. Jabang lah aku bahas jabang men. Heeh. Temple. Juta ya enek. Temple kok gede. Temple. Oh, gede ora oleh to, Jek. Nek gede yo kae nek Alpin kae bara kae dinyang 30 juta. Ya oleh. Jerene wis ndak oleh tapi. Tapi kayak yo empe apik Made lho. Juara ya sakmono. Lah saiki piro sableng kae dituku Pak Topan 50. Lah iso jaman sakmono. Ki sak ndure iki ya Made ya, sakmene ya. Jaman kuwi. Ya sik Jemoko. Ki yo terus juara ya. Terus juara. Wes kita akhiri mungkin petungnya di layar anu kayak mulak karo gurune angel banget iki petung kaya langsung kaya ntot. Ya kurange selawe Made piye. Alah ojo Jek. Kurange selawe. Lek kurange 30 sik kayak nganu mikir. Lho kok meneng to malah langsung kan gini. Ojo mikir nemen-nemen lho. Ora mikir aku ki Made. Yo samarku engko lek terus luarang dhewe lho aku iki tuku. Biasane mikir, Pak. Kita akhiri dulu geng, kita sambung konten berikutnya. Engko lek pomo iki karo Made diwelasi terus aku ben duwe abang piye carane ya toh. Berarti kita nanti hop. Kena Mas tak omongi, lek pengen abang ragate murah gampang. Ngawekne. Ya ngawekne sesuk tanggal 15 pengen metu anae. Lah ngenteni nesuk bulan tek kono. Jadi kanca-kanca sing pengen abang, apik, ragate murah simpel. Ngawekne. Ngawekne ya? Iya. Lah bahane ireng ya iso metu abang. Ora masalah. Lah iki lho bobone ndas ireng ya. Wah, gak metu abang ya? Nyatane iso metu abang. Bobone iki kepala coklat. Tapi rarane usahane ya digaweni karo abang ya. Iya no. Ora kok dikawin karo ireng. Nah. Jadi sing paling murah dhewe ragate ya kuwi. Lek ngene iki rega piro Made iki? Ah, lek iki cerita tok ae. Ah, cerita. Ora usah diregani. Wedhus pas umur 4 bulan ditawar 12 juta iki. 12 juta. Iya. Ndak tawehne. Si umur semene. Iya. Penake wong ngomong. Ngene lah, 4 bulan 5 bulan. Lho, iki berarti marakne kene. Kecil ini kene. Nek kutuku ket umur 5 dino. Petani. Lah terus karepe Made pada waktu itu? Ora tak buka rego. Memang gak dun tidak. Sampai sekarang pun. Sampai tekan saiki. Babone kaya apa Made iki? Elek. Lek ngomongin babone elek, wong ekonomisan 5 jutaan. Kok sampai gak didel? Iya, karena ya demen ke. Jadi demen larang regan. Ya iya, demen kan ya tetep enek dorongan lain mungkin lek serang Made seorang trader 70%-nya jarene bakul. Kok sampai gak didol? Berarti kan mungkin perlu kita tanya. Pertama-tamanya apa ndak sir didol? Mergo duwe generasi, Jek. Heeh, mungkin mosok lanange ya meng iki ning kono-kono kan ya oke. Sing paling gede dhewe kan iki. Cian. Iya. Loh, anak kuwi? Iya. Umur setahun Cian. Loh, kayak suwi to Made ning tapi waktu dhisik kan urung usum wong awekne kan sik dagang aku dhewe. Terlalu untuk anu belajar kok dinti ya. Dadi angel dideteksi. Terus iki sing wis paling gedhe tur kena nggih ngawin. Ki ndang kena nggih nyetak putu to karepmu iki. Minimal kan kena kerja. Iya. Lah engko lek sing gedhe didol terus punah cilik ya panggah ngenteni terus ono kesel. Cara saiki sing bakalane lanang sing cilik abang? Ya enak entek terus. Sing breng. Oh, entek terus. Entek terus, payu-payu terus. Alhamdulillah. Berarti carane piye Mak Dewi mau pengen duwe abang? Lek pengen ora patek ngentokne duit ngawene. Ngawene. Lek pengen duwe langsung ya iki berarti ya. Iya, ya enak ya iki. Wes ngono sah. Anu kontane nanti pomo iki ning kono berarti ya. Oke. Enek welasane. Lek iki orang enek konten selanjutnya di kandang bako tentunya masih ora tenanan. Ya wis ngono. Oh, ya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Koma.